Cip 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 sa. Oh. Cipaten iki kok ono, Pak. Tang langkong mangun taniti oh benjang sangat dimijel adenya medali wuwus terus to surami loko kaya buta sing ngrakil Rabiah depani lemah Chandra ni moro rasmik kikitrang jejegatan pindayo Maiso engkang lelimu
Rock Band. Luga. Setia malun kal putih lagi nama ake mahargan ya kuwi paresmian bali GPS lanuka dibacotake ya kuwi santunan dening para kadang ulan kadangmu sing ngedeng yatim lan piatu. Kang den wontenake kelawan warga masyarakat Kutorejo. Ih, ora bu. Lan uga ngre palungguhan iki. Banget marem, banget bunga jroning atiku. Sebab apa? Sineng guyung dening para pemunden-pemunden ku YouTuber. Utamane Roko Mas Discovery Banyuwangi. Channel saka Mas Kobar. Saka channel Firman uga rawuh. Channel Dendi uga rawuh.
Blegendong Banyuwangi atau Blegendong official lu Gorawo. Wah. Ngejutul terus. Sesok-sesok dadak nek lambe jarna duwe sak 17. Oh. Sineksenan dene warga masyarakat Kutha Reja sakuban. Lanjut kenggon kung iki prai panto. Ayo wae. Ayo Kang Wawan. Kuasi apa to Mas Wawan jenenge? Beh le sowetel lah Mbak Pak Woy. Yaring Setyo Manunggal Budaya Kang Rining Budering Pepundenku Kang Dino Ilaga Sumah Kerwatan Marah-marah Kau Masyarakat Kudorjo Yo Kripik Gedang Kripik Telo Ditum Sese Idang Mato Neroto Wayang Isi Uwakeh Ringguri Yo Slololo Ya lewat mau perapatan kali pahit Mas Mamang
jut sa. Oh. Cipaten iki kok ono bae. Yo. Cek barat. Lo. Yuta olah kridane kalopo lemah korban jopo lo kang samyo olah kering gane ayu tuh banjir lu direng balakan koyok dinding samut derah ayo maju wedan diklilip umarap sumbar pun kejerong manuk beranjangan kopat kapit kaya buku telur alangin sumbar muka jenis berbagi jagat lo maju sebelak dan kamu ambil bos waduh sulayan orang nganti suruping serengenge tak balik nih nyawamu marang kayangan yomani yoko Oh,
Bopo buru tulung ana aku bopo. Lailah sedoyok bapak. Bocah-bocah dodong minggiro Rauh untuk jurus jawab kehadanku. Boy, tutup pola. Ayo, nanda-nasai gulundung lepani. Diam, ojo diwe yamu, ojo diwe yamu. Cekal sikle
Syukur bahagia lek sikut sali rokok. Makasih Mbah Pul. Konas konas ngucap tu. Lelelelele, sekak. Oh, lakon lembok tenan bocah tuh ibu. Hei, oh. Yeah.
Oke, kembali satu penampilan yang baru saja menghibur panjenengan semuanya warga masyarakat Kutor Jekalipait dengan hadirnya Jaranan Campursari Setyo Manunggal Budaya yang mana dipimpin langsung oleh panjenenganipun Bapak Suparjo.